Allahu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Hidup di dunia sementara, tak akan abadi selamanya. Janganlah kamu berfoya-foya, ayo sembahyang, ayo sembahyang. Mumpung badan kita masih sehat, mari kita jauhi maksiat. Ayo cepat-cepat kita taubat, ayo sholat, ayo sholat. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi asyani wa daraji, atfata ya jiratal alamin, ya uhailal judi wal karami. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi asyani wa daraji, atfata ya jiratal alamin, ya uhailal judi. Benung sening dunia iki mung sak wetara, ibarate mampir ngombe nyambut gawe samestine. Menungso enom lan tua podo eling lan mas podo podo sambat mbah ayu podo sholat. Ojo sira banget banget happy happy ono dunia, malaikat juru pati lirak lirik marang sira. Muning lirik malaikat arep nyabut nyawa nira, yen wis teko ra iso sumoyo ayo nglakoni sholat. Yang sembahyang du Gusti Allah, I love you, I can't stop loving you, podo eling nikmat swarga menunggu. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asli wa daraji, ya anfata ya jiratal alamin, ya uhailal jubi wal karami. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asyani wa daraji, ya anfata ya jiratal alamin, ya uhailal jubi wal karami. Salu ala Nabi Muhammad. Siji loro telu papat lima enam pitu wolu sanga sepuluh sebelas rolas telulas. Ya Allah, kising lagi nyoting amatir nih akeh banget deh. Ini lagi live streaming kabeh kena ketenger sih. Ya ora apa-apa kabeh mau niate sae nah derek syiar Islam boten napa-napa. Kabeh wau niate sae muga-muga sing sami derek ngaji walaupun lewat media sosial, lewat dunia maya, ya tetap muga-muga diparingi ilmu sing manfaat, ilmu sing barokah. Oke kita sing wonten mriki nggih dipun paringi sehat wal afiah. Kita dijauhkan dari segala fitnah, dijauhkan dari sifat yang zolim, terus masyarakat sing ahli ibadah. Amin Allahumma. Ayo kanca, ayo kanca, ngayahi karyaning praja. Kene, kene, gugur gunung tanggang gawe, sayuk sayuk rukun bebarengan ro kancane. Lilolan legowo kanggo mulyaning negara. Siji, telu, maju papat papat di mesti enggal rampunge. Hulu bis kuntul baris, hulu bis kuntul baris, hulu bis kuntul baris. Lah ya kuwi kok apik banget bocah jaman seniki ngertine nyung kuntul eto, kuntul eto. Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak untuk, tak untuk, tak untuk. SMASD pada tuntupan hatiku rasane lara nyawang kowe lali karo agama. Wong wedok hilang malu remo aju rasaku jalaran pola lagumu. Apa iki wis jamane Al-Qur'an mukarim
Mbak Orjeng. Mbak siapa yang buat orkes tunggal? Hidup di dunia sementara, tak akan abadi selamanya. Janganlah kamu berfoya-foya, ayo sembahyang, ayo sembahyang. Mumpung badan kita masih sehat, mari kita jauhi maksiat. Ayo cepat-cepat kita taubat, ayo sholat, ayo sholat. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya syekh yang hadi, ya badan ya jiwaku alami, ya ruhai kalbu jiwa kami. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya syekh yang hadi, ya badan ya jiwaku alami, ya ruhai kalbu kalami. Manung sanding dunia iki mung sakara, tarang tepang kemoke nyambut gawe sang mestine. Manung sopan lan tuwa, podo eling lan waspada podo sambat mbah. Ayo podo sholat ojo sira banget banget. Dadi hati nang dunia malaikat turu lirik marang sira, mrene lirik malaikat arep nyambut nyawa lelo yen disangka. Iso sumayong ayo lakoni sholat, yang sembahyang untuk Gusti Allah. I love you, I can't stop loving you for the ending. Nikmat suarga menunggumu, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang kata mulutnya ya mbak, melihat konyol suaranya nggak jadi pe. Orang lanang orang wadon, kedengeran orang bisa, kedengeran orang bisa. Bu em butik pun orang ngerti. Nasehat pacarnya, menengku rasa ngeyek. Al-Qur'an Qadim wahyu minul ya tanpa tinulis bisa diwaca, iku wejangan guru was kita tentang cepat pake ing jero dada, tentan cepake ing jero dada. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'asya ni waktu roji adfataya jiratal. Lalju tiwal karami, ya uhai lalju karami. Ayo sedulur jong lale ake wajibe ngaji sak pranatane, go ngandelake iman tauhide. Bagus sesanggu mulia mati ne, bagus sesanggu mulia mati ne. Irfan,
ya Rasulullah salamun ya Rafi Asyadi wa Daraji wa Tufatayati ya Rotal ya Uhailal Ju Tiwal Karami ya Uhailal Ju Pola konco priya wanita aja mung ngaji syariat loko gur pinter dongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sengsara Rasulullah alai ya Rabbi Asya nila taraji adfata ya jirotal